ben krasa nek luwih cedhak karo sing gawe urip. Pada umumnya wong Jawa ngarani Gusti Allah. Ora petemok. Nek pengen luwih parek ambek sing gawe urip ambek Gusti Allah, aja golek ning buku. Sampai rusak bukune, sampai tuwek wonge ora ape pedhok. Golekana karo laku. Nek wong penghayat, wong kepercayaan, posone iku laku, Mas. Ini sing sak benere. Sing perlu wae dilakoni, sing ora perlu aja. Perlu ya ngono, sing cocok karo kahanan. Mulane ana tetembungan ngene, Mas. Nek endi bumi diinjak ya ning kene langit dijunjung. Nggih. Perlune tarak brata, tapa brata iki ben apa? Ben lantip pikirane. Ben ngerti samubarang ana suasana piye iso nanggapi, iso ngimbangi kahanan. Dadi wong poso, wong tirakat, tarak brata kuwi engko iso nambahi kedewasaan, nambahi laku. Lakune laku kelakuan. Adine ya poso ya ora usah dikandak-kandake wong. Poso kok dikandakno wong iku kebutuhane pribadi ya. Ora kok aku tuku iwak sapi tak jagane tak nggo mangan go sore lah. Kuwi gagal posone. Mangan apa-apa ya wis lah apa dikandakno wong. Mosok nek gak sasi poso gak tuku iwak sapi. Jadi ya nggo pikulae malah ora bener nek sok tuku apa-apa dikandakne wong. Kuwi ya nek iso ya aja ngono lah, aja ngono. Mergo tuntunan Jawa ki ora ngono kuwi. Aja seneng pamer. Aja seneng ngrendahno martabate wong liya, kuwi ora apik. Mergo kabeh iki manungsa kuwi apa sing dilakoni engko bakal diundhuh dhewe. Nah. Kabeh bakal diundhuh dhewe. Nek kanggoku, kanggone simbah perilaku iku wis klebu sembah. Perilaku iku klebu sembah. Lah ucapan iki klebu doa. Mulane nek moh dadi wong elek ya aja ngucap elek. Ya aja nglaku elek. Wis cukup jane. Gak usah nek mau macem-macem. Perlune apa to? Ben krasa nek luwih cedhak karo sing gawe urip. Pada umumnya wong Jawa ngarani Gusti Allah. Gusti Allah kok golek ini buku ya gak usah lah. Ora petemok. Nek pengen luwih parek ambek sing gawe urip ambek Gusti Allah, aja golek ning buku. Sampai rusak bukune, sampai tuwek wonge ora ape pedhok. Golekana karo laku. Nek wong penghayat, wong kepercayaan, posone iku laku, Mas. Dadi perilaku, laku iki winangka sembahyange, ucapan iku doa. Mulane nek moh dadi wong elek aja sok kulino ngucap elek. Aja kulino ngucap elek dadi ya ning kene iki lungguhe wong tarak brata. Lah engko nek wis kulino dadi ora ngempet.
ana swara elek ya ora gampang pengaruh, ana swara apik ya ora gampang kepilut. Nggih. Mergo wong iku nek wis kepilut lali jati diri. Ya kepilut sesuatu iki berarti wis rubah. Mau jati dirine wong kokoh, wong kenceng, bareng wis kepilut. Nek kepilut tengen ya berarti wis doyong tengen. Kepilut sing kiwa ya doyong kiwa. Nah iki ora kena dienggo pedoman dadi. Lah mongko sing bener ayo to dilakoni sing sak benere. Sing perlu wae dilakoni, sing ora perlu aja. Perlu ya ngono, sing cocok karo kahanan. Mulane ana tetembungan ngene, Mas. Nek endi bumi diinjak ya ning kene langit dijunjung. Nggih. Iku penting iku. Kanggone wong Jawa. Nah saiki nek wong Jawa urip ning Jawa ya aja tinggal to cara Jawa. Ngolak selamat dunia akhirat. Jadi nek endi bumi diinjak ya ning kono langit dijunjung. Dadi iku wis lumayan. Ora ngarani dadi wong apik tapi wis lumayan. Nek iso nglakoni ngono. Luwih-luwih ora kepilut karo budaya asing. Wong urip iki gak iso peninggal budaya. Nah, siji bangsa, siji budayane. Saiki lagi budaya seni. Budaya seni, senine wong Jawa mbek senine wong asing ya beda. Seni musik, musiknya wong Jawa mbek musiknya wong asing ya beda lah. Itulah perwujudan watak kepribadian manusia. Nek senine musiknya wong Jawa ya niku gamelan. Suarane gamelan niku mboten ditembangi lagi krungu suarane gamelan pikir wis tentrem. Jeje mek liya-liyane beda rasane. Iku lagi suarane musike urung beksane. Urung jogetane. Nah, nggo urung penganggone. Janjane wong Jawa iku peradaban sing paling tuwa. Peradaban dunia sing paling tuwa iku wong Jawa. Nggih. Mulane ya untung awak dhewe kuwi begja-begjane manungsa sing tumitah dadi wong Jawa. Mulane tak suwun para anak-anak putu generasi kabeh aja tinggalno. Apa meneh iki wis wayahe ngancik akhir zaman edan. Nek saiki wis ngancik akhir zaman edan. Kon zaman edan nek wis bar wis waras kabeh wis ora ana wong edan. Maksude wis wong do sadar awake dhewe-dhewe. Mbok sadar awake dhewe. Sing maune sing disanjungi budaya asing, budayane dhewe dielek-elek lah. Engko nek wis sadar eling. Engko ora ngono. Sadar iku lak eling. Roh bener, roh kleru. Oh iya ya iki budayaku dhewe kok tak elek-elek. Lah. Wong nek ora sadar mergo zaman edan iki ya. Kabeh sampai jati diri, harga diri iki ora direken. Perlune mau apa golek wah. Wah pengen diwahno wong. Kadang-kadang mau perlune dienggo golek mangan wae ngorbano kepribadiane. Perlune golek mangan iki lho. Ngorbano jati diri. Wis paling enak aku melok bangsa kae. Aku nek gak melok bangsa kae
oleh pangan kondi lah. Lah nek wis kadung kejegur ning kono, ape mentas kok kono kewoan. Nggih. Artine perlu mempertahankan jati diri, ya jati diri pribadi, ya jati diri kebangsaan. Mergo awak dhewe kuwi jenenge wong negara sak Nusantara iki wilayahe amba. Nusantara iki ora mau sak Indonesia. Lebih dari Indonesia. Janjane awak dhewe iki dijenengno di atas namakno bangsa Indonesia iki janjane kebodhon awak dhewe. Nggih. Mergo ucapan Indonesia iku jeneng Indonesia kuwi duduk gaweane wong Nusantara, duduk gaweane wong Jawa, kuwi karepe penjajah. Indonesia kuwi akalane penjajah. Sangka persatuane pedagang India Belanda. Persatuan Dagang VOC Londo sing mrakarsai sing ngakal kuwi Cina, pinter Cina iku. Bareng wis ning Jawa duwe identitas double. Artine identitasnya double, duwe jeneng Cina, duwe jeneng Jawa. Jenenge Cina didelikno, sing diketokno jeneng Jawa nek. Mergo nek gak ngono gak iso dekne blusukane Jawa. Nggih. Nah, iki wae ya kesalahane wong biyen. Awak dhewe iki dibodoni. Mergo wonge apa? Ya melok persatuan dagang kuwi mek kayane. Indonesia iku sangka tembung in conflict dominan Netherlands in Asia. Tadi persatuan dagang India Belanda sing dijenengno VOC iku akalane Cina kuwi kami. Wiwitan kan Cina sing roh Nusantara. Nggih. Pengen mlebu kene njajah rene pisan pindho ping 3 gagal terus. Akhire gawe akal. Ngajak polo. Arab, Eropa, India, Inggris. Mulane sijenengno in conflict dominan Netherlands in Asia itu terus disingkat dari Indonesia Serikat Dagang. Nah intinya awak dhewe iki digawe bangsa budak, negara perbudakan. Dikon ngakoni bangsa Indonesia berarti bangsa budak. Lah mulane awak dhewe kudu sadar. Wis nak dilereni awak dhewe kok diarani budak. Balik nang Nusantara. Mergo kita iki urip berdampingan